Bisa. Cilaka niki. Diomongi ora percaya. Napa ramane? Lah aku kaget nganti jantungku rontok. Wonten napa Kanjeng Rama? Dekep ning pojokan. Wedene padha wedhus. Rumangsaku lak datang. Bareng tak dudul urip. Urip Iku mau kewan apa? Ambune ora enak ndoko. lajeng wonten pundi? Kewane grantal kayurene. Mriki Ana ta ora? Ya mboten menapa-menapa lho ramane. Ana apa ora le? boten Bu, Mboten. tenane. Nggih saestu mboten wonten menapa-menapa ramane. Aja bohong lho. Lho, Ana ta ora? boten. Boten wonten napa-napa kanthi nggih. Ya wis nek ora ana ibune andoko mlaku rono, Cek. monggo Kanjeng Rama. Ngale, gone ngale kono. Ngale kono. Monggo iso. Boten wonten Rama. Ya ora ono kok. Andoko. Dawuh. Balik rene, Cek. Monggo Kanjeng Ibu. Andoko dhewe. Cah gedhe kok njaluk gandeng ibune terus. Ajar kendel cah gedhe. Ya ngale. Andoko kene. Lah, saiki genti ibune tindakan mriki, Bu. Mboten mriki mboten napa-napa Ayo ramane. kalah kene Mlakune alon-alon, Bu. Oh, ngeten. Ayo mlaku alon-alon, Bu. Nggih, pun. Minggir, Bu. Mboten menapa. Kowe minggir. Jebule iki batange. Kowe gowo. Kowe rene. Rene. Lungguh. Kowe lungguh. Lungguh! Mundur. Ora tulungi. Tulungi kae. Kowe kok keluyuran metu kok kandang sing perintah sapa? Kowe iki wis tak gaweno panggonan. Manggonmu ning jero kandang, dolanan karo bebek. Kowe aja metu-metu kowe aja keluyuran. Kok kowe malah glegat, Sapa jangan? Sukat sakit. Kandhane gablek elek, gablek kaya kowe iki. Kenapa? Mula duwe kuping iki ngrungokno. Nek Rama dawuh dirungokno, terus digatekno. Ora biasa. Tak ibone sisan kok. Udah aduh. Allah, lho. Yang ini jajal. Jajal ngene iki lho. Lho malah dolanan karepe dhewe. Dolanan apa ngene iku? Apa? Nonton. Yo. Putrane Pate kok dolanane ngene iki, sini wong. Iki nggih apa ngene iki? Akale akeh. Nggo ngucah lalere grubung borokmu ya. Ndi borokmu le? Diabang bali. Borok kan dibongkok kaya ngono yo. Iki ngobot laler. Lalere borokmu. Carane ngebut ngene to. Ampun tak niki. Iya jare kumpul laler iki. Ngene to. Ampun pesen banget. Lah iya, lalere grubung ngene to. Ampun. Tangsi. Kakek dari mana? Kowe iki wis elek, dablek iki goblok. Laler
lalere mabur balik meneh. Carane diwarai nopo? Nang nganggo iki. Nek lalere mencok aja nganggo kebun, nganggo iki. Ya. Ono lho carane. Sopo ra? Ini lho. Meneh. Meneh kok piye? Meneh kok piye? Meneng. Mula sok meneh nek Rama Dawud gatene. Ora dagang. Yo, yang ini lho. Ngene iki lho. Kowe kok nganggo sandangan apik entukmu saka ngendi? Jawab. Ngendi? Loro. Nggih. Loro. Lah kok. Kowe iki piye? Rama mundhut iki kanggo kowe nek mbok ben kowe tambah bagus, tambah ganteng. Lho sing engko kok malah batang ngene piye? Sana kapas legowo. Ya. Ora pantes kanggo sandangan apik ngono kuwi. Dilukari. Ditetek. Guys! Sing mbok entoke kaya wong rupa ora ngajusi. Iku sapa agane? Kowe! Lah ngene iki lho. Dandangan dituku larang-larang tunggu tilas borokmu kabeh. Nek dienggo wong liya ora nulari. Jeneng ben dulurmu ketularan borokmu terus katut telek padha karo kowe. Ngono apa piye? Ya apa piye? Wes ngene. Iki tak obonge. Tak obong kok tak tukokno sing luwih apik. Kowe iki lho, kowe ya. Dinggone apik-apik itu ora pantes. Ngene iki lho bangunan. Dinggone apik ya panggah elek kowe. Dengan sandangan apik barang. Arep lho apa kamu ini? Nderek. Nganggo sandangan apik arep apa? Nderek Romo. Derek endi? Belajar. Kok ngerti nek Rama arep belajar dijawab sapa? Tapi kok ngomong. Sapa? Kulo namane. Padha dene. Ora anake ora ibune padha ndableke. Ora kok kandhane kok malah kandhane. Gendul ana ning jero kandhang bebek. Balik ning kandhang. Iki tak obongi sik. Dan balik ning kandhang ngono lho dolan karo bebek. Tak ngobongi sik aku. Nggih, Pak. Gak legowo gak sindung lender gak apa-apa, Bu. Ning legowo njaluk pangan nek entuk, Bu. Sampeyan ngelih to, Kang Mas? Tampung mangan, mengko legowo tak awor bebek ning mburi gak apa-apa, Bu. Engko nglender. Yo jago. Mas legowo. Wangi tak cikepuri bapak ki meneng ae gak wangi aku. Mboten wani kalih Kanjeng Rama, Kang. Awakku gembuk kabeh cikepuri bapak ki meneng kok. Nanging nyuwun sewu, Kang Mas. Esuk wau sampeyan wis diparingi maaf kok niki teseng oleh to. Aman piye kalah cepet karo bebek lemu muluk kok. Kalah cepet kali bebek. Wis iki dipanen. Tulang aku. Jaluk didilang. Iki didilang ibu legowo. Alon-alon mawon, Kang. Mungkin tanduk malih. Titik. Meneh. Lho, Kenapa to, Kang? napa legowo? Pun to lenggah mawon. Romo. Kanjeng Rama wonten pepungkuran, mboten ngertos. Nggih, Prik. Ora ngerti kok. Meneh legowo. Meneh cak bagus. Mungkin tanduk malih. Pun to lenggah Ora mawon. ono kok, Ger. Kanjeng Rama sare. Ini tak bilang meneh. Bendang wareng. Konak wareng nek nek le. Meneh. Iki lho, Le. Meneh. Oh!
Mandek dhisik gawa rene pilinge. Ibune kono. Ibune kono. Wes bener ngene iki, Bu. Bener menapa ora? Didik putra ngene iki wis bener. Legowo iki wis gedhe lho. Lah iso maem dhewe. Kok dadak didulang arep dadi cah manja apa piye? Ben dadi bocah aleman. Yo piye? Tuwa ora tata. Didik anak mulang anak kok ngene rupane. Lho. Ardi. Pipis, Pak. Ardi. Pipis. Pipise diempet. Belet, Pak. Tunggu. Upama aleman, upama manja iki sing bagus. Lho sing bagus sing iso maem dhewe. Sing gedhe rupane elek kok manja, maem didulak. Tuwa-tuwa ora sing iki ya padha wae. Heh. Lho, ayo ngene iki. Marahi aku rasa kene ngene iki. Wis gedhe kok mangan dadak didulak barang. Ngene iki marahi tuman, marahi tuman. Mangan iki jalan dulang kaya ora iso mangan dhewe. Lho kok madhep rek. Kok akeh temen yo. Ngomong. Ya lagi titik. Alah. Diri sik kok angel, segane delik ning untune arang-arang iki kok. Mangan. Apa? Udun. Udun. Legowo luwe. Legowo nyuwun maem. Iso maem dhewe apa ora? Ora dadak ditulang to. Kowe wis gedhe ora saleman. Maem dhewe mengko lek wis bar maem gek ndang manggon ning panggonane ning jero kandang ya. Maem ya. Maem ning kono. Gune kepenak ning kono. Maem ditunggoni romo. Jajal iso maem dhewe apa ora kok jajal dulang. Kok njaluk dulang maem dhewe. Tak tunggoni romo ya maem dhewe ya. Maem tenan. Ngop. Ayo man. Udun. Lah kau main makan pun udun. Butuh saya nggak ada. Tenang. Goblok. Mangan ini kurang cepat teh kapan? Mangan cepat ini tiru kancamu bebek lo mangan cepat. Bebek kayak mangan cepat. Sego ini sosor dan teh kalau bebek. Mangan kalau bebek sosor.